Pamirsa sugeng pinanggih malih kaliyan kula Urip Daryanto ing pawartos saking Blora. Ing pawartos saking Blora seminggu pungkasan wekdal punika kita badhe ngaturaken pawartos duka saking Blora ingkang saweg nandhang kapitunan ageng sarta kawigatosan babagan bencana alam. Ing pepitu wulan November menika Kabupaten Blora saweg nandhang duka. Nggih menika awit kapundhutipun Mbah Rasya, sesepuh adat sedulur sikep Samin Karangpace ingkang luhur kanthi yuswa 65 taun. Sareng kaliyan duka menika Blora ugi nampi cobaan bencana alam. Nggih menika wewengkon Mlajo Cepu kaantep dening siti longsor ageng. Sedanten badhe kerangkum ing pawartos saking Blora. Menika warta jangkepipun monggo dipun wigatosaken. Pawartos ingkang kapisan Blora ngendhelaken kalih pusaka digital kagem njagi tahta kabupaten paling inovatif. Kabupaten Blora ngupados njagi predikatipun minangka kabupaten ingkang paling inovatif kanthi ngendhelaken kalih inovasi unggulan inggih punika SIKEP, Sistem Informasi Kinerja lan Informasi Pembangunan, lan BUDESI Plus, BUMD Peduli Inflasi lan Stabilitas Ekonomi. Inovasi menika dipun verifikasi langsung dening tim juri Innovative Government Award IGA saking Kemendagri ing dinten Jemuah 14 November kalih ewu selangkung wonten Blora. Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, ngaturi sugeng rawuh dumatang tim juri lan paring katrangan bilih kalih inovasi menika kapilih amargi jumbuh kalian arah pembangunan nasional lan kabetahanipun masyarakat. SIKEP Inovasi digital saking Baperida menika saged damel piranti daerah mantau capaian pembangunan kanthi real time lan ada dasar data. Satemah mendet kaputusan langkung cepet lan saged dipun pertanggungjawabaken akuntabel. BUDESI Plus inovasi menika nggandengaken BUMD, Bulog lan kelompok usaha lokal kagem jagi stabilitas rego bahan baku, ngiatakan ekonomi masyarakat, sarta ndukung pangendalian inflasi daerah. Blora kalebet salah satunggaling kalih kabupaten ingkang ngajengaken inovasi bab inflasi ing warsa menika. Bupati ngajeb-ngajeb Blora saged malih nggayuh pangaji aji paling inovatif kagem ingkang kaping 3 kalinipun kanthi urut. Panjenenganipun negasaken komitmen Pemkab Blora kagem dadosaken inovasi minangka budaya makarya birokrasi murih nambahi layanan publik ingkang bekto pangaribawa langsung dumateng masyarakat. Tim juri ingkang dipun wakili dening Bimo Cahyo Saputra saking Kompas TV ngaturaken apresiasi dumateng capaian Blora ingkang mlebet nominasi IGA Award lan nyebat menika prestasi ingkang luar biasa. Piyambakipun garis ngandhap bilih kriteria panilaian ingkang baku inggih menika kemanfaatan inovasi kagem masyarakat lan sapinten wiyaripun aplikasi menika saged dipun trapaken. Verifikasi lapangan inovasi BUDESI Plus dipun lampahaken wontening BPR BKK Blora. Pamirsa, pamarintah Kabupaten Blora gadah komitmen kagem dadosaken Blora minangka salah satunggaling kabupaten kreatif ing Jawi Tengah. Komitmen menika dipun tegesaken dening Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman nalika mbikak Blora Ekraf Festival Kalihewu Selangkung ing dinten Kemis 11 November Kalihewu Selangkung. Bupati Arif ngandharaken bilih panjenenganipun sampun pinanggih kalian Menteri Ekonomi Kreatif lan dipun dangu punapa Blora sampun siap dados kabupaten kreatif. Kula wangsuli siap ngendikanipun Bupati. Bupati lajeng nyuwun Dinas Porabutpar nyawisaken lapuran ingkang jangkep babagan kagiatan ekonomi kreatif daerah kagem dipun ajengaken wonten audiensi resmi kementerian kanthi pangajab Blora saged dados pelopor kabupaten kreatif ing Jawa Tengah.
Pamarintah daerah negesaken dukungan ingkang jangkep kagem mujudaken impenipun para pelaku ekonomi kreatif supados karyanipun saged dumugi tataran nasional ngantos mendunia. Apakah Blora siap menjadi kabupaten kreatif? Saya bilang siap. Nah, ini tolong nanti Pak Kadis, Mas Rut, dibuat laporannya, apa yang sudah dilaporkan Pak Mas Rut tadi, nanti selama setahun ini kegiatannya apa saja, dokumentasinya apa saja, termasuk kegiatan hari ini saya minta nanti dilaporkan, kita laporkan ke Pak Menteri, nanti suatu saat kita ingin audiensi ke beliau, biar kita menjadi pelopor untuk kabupaten kreatif yang ada di Jawa Tengah. Siap ya? Nah, siap. Jadi nanti kita kawal nanti agar mimpi dari pelaku ekonomi kreatif yang ada di Blora ini ke depan akan semakin bisa istilahnya tidak hanya menasional, bahkan mendunia ya. Apa yang sudah kita lakukan ini luar biasa. Tentunya saya atas nama pemerintah Kabupaten Blora menyampaikan terima kasih, apresiasi, penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh pelaku ekonomi kreatif yang ada di Kabupaten Blora. Yang mana ruang yang sudah kita berikan ini di gedung GNI yang bersejarah ini. Sawetawis menika, anggota Komisi D DPRD Provinsi Jawi Tengah, Abdullah Aminuddin, ugi ngaturaken apresiasi dumateng majengipun ekonomi kreatif ing Blora ingkang rikat sanget lan dadosaken menika kakuatan ekonomi enggal kagem masyarakat. Blora Aircraft Festival kalihewu selangkung ingkang ngusung tema Creative Culture as the New Engine of Growth samenika sampun dados agenda rutin tahunan lan tansah ngrembaka. Wonten ing kalodhangan menika, Bupati ugi maringaken bebungah dumateng para pamenang sayembara logo dinten Ambal Warsa Kabupaten Blora ingkang kaping 276. Pawartos salajengipun Bupati Arif neneges Blora wajib dados kabupaten organik. Pawartos punika nggambaraken penegasan komitmen saking Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman ingkang ndhawuhaken Blora wajib dados kabupaten organik. Pamirsa, Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman negasaken komitmen kagem dadosaken Blora minangka kabupaten organik murih nyataken sektor pangan daerah ingkang sehat lan berkelanjutan. Panegasan menika dipun aturaken nalika pepanggihan kalian para petani organik ing Desa Sumber, Kecamatan Kradenan, dinten Selasa 15 November kalihiwu selangkung. Bupati nyebat wewengkon Kidul Blora minangka lumbung pangan lan negasaken bilih program tetanen organik menika jumbuh kalian pangiatan ketahanan pangan nasional. Kabupaten Blora menika badhe dados kabupaten organik. Menika jejibahan kita sedaya kagem ngawal program menika ngendikanipun Bupati Arif sinambi nyuwun Dinas DP4 dampingi para tani. Bupati ngaken kesengsem kalian metode System of Rice Intensification SRI ingkang dipun terapaken para tani ing Desa Sumber. Program menika minangka tindak lanjut arahan PBNU tingkat provinsi babakan percepatan tetanen organik. Rakam saking Asosiasi Petani Organik Desa Sumber ngandharaken metode SRI ingkang dipun terapaken kalebet nandur winih tunggal yuswa 9 dinten kanthi jarak tandur 3 cm ping 3 cm, pangairan boten kelem lan ginakaken rabuk organik ingkang jangkep. Kasil panen menika dipun laporaken dumugi 6 tom ngantos 7 tom saben hektar. Pamarintah Kabupaten Blora nderekaken kolaborasi antabesipun pamarintah NU, para tani, lan dukungan CSR saking perusahaan kados Bank Jateng, Pertamina EP Cepufield, lan PT SPP, kagem nyepetaken Blora dados kabupaten conton tetanen organik in Jawi Tengah. Tasih ing pawartos saking Blora pamirsa, rapi Blora wajib gumregah
Swara kawatipun ngumandang ing 295 desa utawi kelurahan sak Blora. Pawartos menika nggambaraken panegasan saking Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman babagan wigatinipun radio antar penduduk Indonesia utawi RAPI. Bupati ndhawuhaken supados RAPI wajib gumregah lan ngrembakakaken jaringanipun ngantos nyakup sedaya 295 desa utawi kelurahan ing tlatah Blora. Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, negesaken wigatinipun peran radio antar penduduk Indonesia RAPI lan nderekaken supados jaringanipun ngrembaka ngantos dumugi sedaya 295 desa utawi kalurahan ing Blora. Bab menika dipun aturaken nalika widaya pahargyan HUT RAPI kaping 25 wonten ing Balai Kalurahan Balun, Cepu, dinten Minggu 16 November 2009. Bupati Arif ngaturaken apresiasi dumateng kontribusi LAPI ingkang responsif sanget, angenipun dukung komunikasi darurat lan pawartos ingkang rikat, mliginipun ing wewengkon Blora ingkang wiyar lan wonten ing kawasan Wono. RAPI dangunipun menika responsif sanget dumateng maneka kadadosan. Wewengkon kita menika wiyar, wonten ingkang mapan ing kawasan Wono, satemah betahaken dukungan komunikasi ingkang rikat, ngendikanipun Bupati. Sanesipun fungsi komunikasi, Bupati ingkang ugi nampi panyematan ping komando minangka Komandan Utama RAPI Blora ngajak organisasi menika ngrembakaken kemanfaatanipun, kalebet peningkatan kapasitas anggota, ngangge palatihan UMKM lan pangembangan usaha. Solidaritas lintas sektor, nguataken sinergi kalian TNI, Polri, BPBD, lan komunitas sanes. Perwakilan RAPI Jawa Tengah Mas Yuri negesaken, bilih RAPI mboten namung wadah hobi, nanging ugi gadah peran wigati wontening layanan masyarakat, komunikasi bencana, lan kagiatan sosial, sarta ngajab dukungan jangkep saking sedaya pihak. Pawartos salajengipun program Gastra Blora ngempalaken arta 75 yuta rupiah kagem anak yatim. Pawartos menika ngaturaken kasil ageng saking program Gastra Gerakan Suguh Sejahtera ingkang rutin dipun lampahaken dening Pemkab Blora sesarengan kalian Basnas. Wonten ing bulan November 2000 langkung program menika kasil ngempalaken dana sedekah ingkang agengipun 75 yuta rupiah. Program Gastra Gerakan Subuh Sejahtera ingkang rutin dipun lampahaken saben wulan dening Pemkab Blora sesarengan kalian Basnas kasil ngempalaken dana sedekah agengipun 75 yuta ing wulan November 2000 selangkung. Dana menika dipun saluraken kagem nyantuni atusan anak yatim piatu ing Blora. Ketua Basnas Kabupaten Blora, H. Sutaat, SPD, ngandharaken bilih dana sedekah subuh menika dipun empalaken saking ASN Pemkab Blora kalebet jajaran pendidikan lan kasehatan. Santunan badhe dipun paringaken dumateng 160 anak yatim piatu saking 16 kacamatan ingkang datanipun dipun pikantuk saking Dinas Pendidikan. Ancasing program menika kagem biyantu kalangsungan pendidikan supados lare-lare mboten pedhot sekolah. Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, Gus Arif, ngaturaken raos syukur awit rutinipun program Gastra, ingkang dipun sebat minangka upaya batiniyah kagem dadosaken Blora saya berkah lan maju. Sedekah nalika wekdal subuh menika gadah pahala ingkang luar biasa, dados upaya batiniyah ingkang rutin kita lampahi. Ngantikanipun Gus Arif matur nuwun dumateng sedaya ASN lan donatur awit kontribusi sukarelanipun. Adicara Gastra ingkang dipun wontenaken ing Pendopo Griya Dinas Bupati ing dinten Minggu 16 November 2000 langkung kalebet salat subuh berjamaah, istighosah dzikrus salikin, santunan anak yatim piatu dipun paringaken simbolis dening Bupati dumateng wakil lan tausiah agami. Tasih wonten ing segmen pawartos saking Blora kanthi pawartos band Cadas Gonjang Blora Musik Festival. Pawartos menika nggambaraken suksesipun Blora Musik Festival 2000 langkung ingkang dipun wontenaken dening
Forum Musisi Cepu utawi FMC. Adicara menika ngrawuhaken band-band cadas musik rock ingkang abot saking Blora lan daerah regional kados Bojonegoro ngantos Jombang, Jawi Timur. Blora Music Festival kalih ewu selangkung, ingkang dipun gagas dening Forum Musisi Cepu, FMC, sukses ngetingalaken kolaborasi musisi regional, kanthi ngrawuhaken band-band saking Blora, Bojonegoro, ngantos Jombang, ing Taman Tul Buntung Cepu, dinten Minggu 16 November kalih ewu selangkung dalu. Bupati Blora, Arif Rohman, ingkang rawuh sesarengan kalian Wakil Bupati, Sri Setiorini, paring apresiasi inggil dumateng FMC awit inisiatif adicara skala regional menika. Pamarintah daerah gadah komitmen kagem dukung jangkep saben langkah ingkang positif anggenipun majengaken ekonomi kreatif lan seni budaya. Negesaken Bupati Arif, janji badhe paring dukungan kalajengan kagem pembinaan musisi enem lan sinergi adicara seni. Saksampunipun rerangkaian penampilan, juara utama kasil dipun repat dening wakil saking Jombang. Menika daftar juara Blora Music Festival kalih ewu selangkung. Juara setunggal, 5 penjuru, Jombang. Juara kalih, Big Bang, Bojonegoro. Juara 3, Mono, Bojonegoro. Juara favorit, Sang Kakala, Blora. Sanesipun menika, apresiasi ugi dipun paringaken dumateng musisi ingkang sae piyambak ing saben kategori instrumen. Bass drum, Big Bang, Bass vokal, Mono, Bass keyboard, 5 penjuru, Bass bass, Mono, Bass gitar, 5 penjuru. Pamirsa, pawartos salajengipun krisis toya Tempurjo. Bogorjo kapungkasan awit pitulungan CSR PT Telkom. Perkawis menika saged katanggulangi awit saking pitulungan utawi bantuan program Corporate Social Responsibility utawi CSR saking Telkom. Pitulungan menika saged wujud pembangunan sarana toya utawi suplai toya ingkang saged ngilangi kasangsaranipun warga anggenipun pados toya. Nggih, pamirsa, krisis toya resik ingkang dipun raosaken dening warga Desa Tempurjo, Kecamatan Bogorejo Blora, sampun rampung sasampunipun PT Telkom Indonesia ngresmekaken panyerahan pitulungan sarana toya resik lumantar program tanggung jawab sosial lan lingkungan TJSL ing dinten Selasa 18 November 2000 selangkung. Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman ngaturaken apresiasi inggil dumateng Telkom. Nyebat pitulungan menika wigati sanget lan dados wangsulan tuntas dumateng kapetahan padintenan warga. Mliginipun nalika mangsa katiga. Panyawisan toya resik menika kapetahan pokok masyarakat. Rawuhipun jaringan toya resik ing Tempurjo menika pas sanget wekdalipun lan migunani, negesaken Bupati. GM Telkom Area Solo Nanang Setyo Hutamo ngaturaken bilih pitulungan menika minangka wujud nyata komitmen Telkom kagem kontribusi langsung dumateng rakyat. Kepala Desa Tempurjo lan Ketua LMDH ing mriku ngaturaken raos syukur amargi kangelan dangunipun warsa-warsan anggenipun pados toya resik sampun ical. Bupati Arif Rohman janji bilih Pemkab badhe prioritasaken panyuwunan kalajengan desa kados dene dandosan margi lan pipanisasi sinambi ndharekaken Telkom nglajengaken program CSR ingkang sami ing desa sanes. Menika pawartos ing mujudaken programipun Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman pados pendamelan gampang. 2851 lowongan pedamelan dipun rebataken ing Blora Job Fair 2000 selangkung. Pamirsa, pamarentah Kabupaten Blora malih ngawontenaken Blora Job Fair 2000 selangkung ing Gor Mustika. Dangunipun kali dinten dipun wiwiti dinten Selasa 18 November 2000 selangkung.
Job fair ingkang kaping kali ing warsa menika resmi dipun bikak dening Bupati Blora Dr. Hadi Arif Rohman kanthi tema golek kawean Kampang Matos Padamelan Kampil. Kepala Dinas Perindustrian lan Tenaga Kerja, Din Perinaker nglaporaken bilih bursa Padamelan menika dipun dherekaken dening 3 perusahaan, 3 tiko offline, lan kalih online. Kanthi gunggung 2.851 lowongan Padamelan ingkang dipun tawakaken dumateng masyarakat Blora. Bupati Arif Rohman ngaturaken apresiasi dumateng Job Fair minangka upaya nyoto pamarentah daerah anggenipun bikak lapangan Padamelan. Panjenenganipun ugi negesaken bilih bikak lapangan Padamelan menika boten namung jejibahanipun Din Perinaker, nanging sedaya OPD dipun dherekaken kagem nyiptakaken peluang usaha lumantar program pelatihan kawirusuhan. Kita beri apresiasi ya untuk Job Fair ini dalam rangka program kita oleh Dewan Gampang. Tadi disampaikan ada sekitar 35 perusahaan yang ikut dan juga ada 2.000 lebih lowongan pekerjaan. Semoga nanti para pencari kerja bisa bernegosiasi antara perusahaan yang menyiapkan tenaga kerja dengan para pencari kerja. Di lain itu kami juga mendorong agar OPD-OPD kami juga melakukan kegiatan pelatihan dan sebagainya yang menciptakan lapangan pekerjaan. Seperti para petani milenial ini kan mereka di desa, membina desa, jadi peternak dan sebagainya, dan juga program telur ini kita dukung juga, dan alhamdulillah laporannya juga bisa menyerap tenaga kerja. Kulo suwun OPD sanesipun ugi saged ngawontenaken program ingkang saged bikak peluang usaha lan bikak lowongan Padamelan supados program kolek kawean Kampang menika saged leres-leres kalampahan, negesaken Bupati. Sasampunipun pambika, Gor Mustika lajeng dipun PPI dening para panca dan Padamelan, kalebet pelajar SMK lan masyarakat umum ingkang antusiastis daftar. Pawartos salajengipun BNPT nggandeng 8 perguruan tinggi Blora mungsuhi radikalisme lan terorisme. BNPT Badan Nasional Penanggulangan Terorisme nindakaken panggandengan utawi kerjasama kalian 8 pawiyatan luhur utawi perguruan tinggi ing tlatah Blora. Tujuan saking kerjasama menika inggih kangge ngiyataken upaya bebarengan anggenipun nanggulangi lan mungsuh paham radikalisme kalian terorisme. Kanthi mekaten, pawiyatan luhur dados papan wigati kangge nyebaraken pamanggih ingkang adem ayem lan nolak tumindak kekerasan. Pemirsa, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT RI njalin sinergi kalian pamarentah Kabupaten Blora lan 8 perguruan tinggi ing mriku kagem nyegah terorisme lan radikalisme ing kalangan mahasiswa. Kasagahan sesarengan menika dipun tapak asmani ing ruang pepanggihan Setda Blora dinten Kemis 2 November 2020 langkung. Kepala BNPT RI Komjen Pol Purnawirawan Edi Hartono rawuh langsung sesarengan kalian jajaran lan dipun sugengaken dening Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman. Kepala BNPT ingkang lair ing Cepung Blora nyebat panapak asmanan kerjasama kalian 8 kampus sekaligus kalebet PEM Akamigas Cepu lan sawetawis STAI, STT lan Poltekkes minangka satunggaling rekor kagem BNPT. Bupati Arif Rohman negesaken wigatinipun edukasi menika awit Blora menika wewengkon tapel wates lan wonten mahasiswa ingkang maneka warni saking saindenging Indonesia ing kampus kados PEM Akamigas. Komjen Edi Hartono ngandharaken bilih generasi enem, estri lan lare-lare menika kelompok ingkang paling rentan terpapar radikalisme mliginipun lumantar media digital. Panjenenganipun negesaken, senajan Blora wonten ing kawontenan ingkang stabil, kawaspadaan kedah tansah dipun tambahi jumbuh kalian UU nomor 5 tahun 2018. Bupati lan BNPT ngajak perguruan tinggi saged nindakaken tindak lanjut kerjasama menika kanthi ngawontenaken sosialisasi rutin dumateng mahasiswa kagem mestekaken Blora tetep aman, kondusif, lan bebas saking paham radikal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pamirsa, pawartos ngenani sesepuh samin Mbah Lasio kapundhut, Bupati Arif ngenang piwulang becikipun
badhe kababar ing pawartos saking Blora Mediu minggu menika. Nggih, Kabupaten Blora nandang duka awit kapundhutipun sesepuh adat sedulur sikep Samin Karangpace, Mbah Lasio, ing yuswa 60 gangsal taun ing RSUP Dr. Karyadi Semarang dinten Kemis dalu kalih doso November kalih ewu selangkung. Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman dipun dampingi Forkopimda langsung takziah dumateng dalemipun almarhum ing Deso Klopo Dhuwur, Kecamatan Banjarjo, dinten Jemuah 21 November kalih ewu selangkung, kagem maringaken pakurmatan pungkasan. Bupati Arif nyebat keplayunipun Mbah Lasio minangka kapitunan ageng kagem Blora. Panjenenganipun ngenang almarhum minangka tokoh panutan ingkang prasaja, wicaksana lan aktif nglestantunaken kearifan lokal Samin. Panjenenganipun menika tokoh ingkang mulang babagan kasaenan, kajujuran kalian tiang sanes boten kenging drengki, meri, geting, lan sapanunggalanipun. Makna-makna kagesangan ingkang dangunipun menika dipun paringaken dening panjenenganipun, tamtu kita pengen nuladani ketokohanipun, kenang Bupati. Ya, tentunya saya ini bersama Kapolres, mewakili teman-teman Forkopimda dan juga masyarakat Kabupaten Blora. Kami mengaturkan bela sungkawa ya atas kapundhutipun Mbah Lasio. Beliau adalah sesepuh kita, tokoh panutan di Blora ini. Tentunya kita kehilangan beliau. Selama ini beliau mengajarkan bagaimana tentang kehidupan ini. Nah, ini sangat bermakna sekali untuk kita semuanya. Tentunya kita berharap nanti perjuangan-perjuangan beliau selama ini akan terus dilanjutkan oleh putra beliau. Mungkin yang dikenang dari Mbah Lasio apa? Mungkin pesannya atau apa gitu Pak? Ya, semenjak saya dulu sejak wakil bupati 2 periode ini, beliau adalah tokoh yang mengajarkan tentang kebaikan, kejujuran, yang tidak dengan orang ini tidak boleh dengki, sei, benci dan sebagainya. Ini mana-mana kehidupan yang selama ini diberikan oleh beliau, dan tentunya kita meneladani ketokohan beliau. Ada pesan khusus buat Pak Arif mungkin? Ya, saya kemarin sempat dengan Pak Kapolres ketika itu masih di Rumah Sakit Blora, terus kemudian ketika di Karyadi kemarin hari Senin ya, kami sempat menengok ke sana, ya memang sudah nggak sadar, tapi saya datang masih nyebut Pak Bupati gitu ya. Nah, ini ketika di Rumah Sakit Blora masih sadar, artinya ya minta didoakan gitu aja. Dan terakhir kesini kapan ya, dulu menjelang soronan kemarin, saya dengan Pak Kapolres diminta untuk nanggap ke wayang ketika itu ya. Ini ketika suro ini beliau selalu ingin ada melestarikan kebudayaan, jadi nguri-nguri kebudayaan. Jadi beliau pesan ke sini, terus kami diminta sama Pak Kapolres bisa nanggap ke wayang. Nah, akhirnya saya dengan Pak Kapolres ketika itu datang ke sini. Nah, ini nilai-nilai beliau yang tentunya akan kita teladani. Mbah Lasio dipun sareaken ing siangipun wonten ing wewengkon situs Mbah Samin Suro Engkrek, boten tebih saking dalemipun. Sawetawis karangan sekar duka cita kalebet saking Bupati lan Kabareskrim Polri nglempak ing lokasi takziah. Mungkasi pepanggihan ing pawartos saking Blora pamirsa, ing seminggu pungkasan Mediu kalih doso 3 November kalih ewu selangkung kalih pawartos longsor lepen nglebok nerajang cepu 16 griya riskan sanget. Pamirsa, jawah ingkang inggil ngakibataken bencana longsor ingkang ageng sanget ing pinggiran lepen nglebok lingkungan Nglajo, RT 4 RW 8, Kalurahan Cepu, Kabupaten Blora. Longsor susulan ingkang masif ing dinten Jemuah 14 November kalih ewu selangkung, sasampunipun jawah deres, jalari tebing lepen ambruk lan ngereskaken paling boten 16 griya warga.
Bencana ingkang dipun wiwiti dening Gerusanto Yalepen menika ngagibataken karisakan material dipun kinten-kinten dumugi 280 kalih yuta. Data dumugi 17 November 2000 langkung nyatet 6 griya ngalami reskan aurat meh ambruk kalebet gadahanipun Rondo Sepuh Sulasmi. 9 griya reskan sedeng, setunggal griya reskan enteng. Polrin desek relokasi. Kapolres Blora, AKBP Wawan, Andi Susanto, niliki langsung lokasi ing dinten Senan, 17 November 2000 selangkung, lan maringaken pitulungan sembako. Panjenenganipun desek warga ingkang kening bencana supados enggal-enggal dipun relokasi dumateng Rusun Tambak Roma kagem kaslametan, amargi kawontenan siti ing lokasi taksih labil sanget lan gampil longsor susulan. Tim reaksi cepat TRC BPBD Blora sampun ngedekaken posko bancana ing lataripun Gereja GKJ Nglaja lan ngimba warga mboten meksa manggen ing griya ingkang gadah potensi badhe rubuh. Aparat lan instansi ingkang gayut kalebet Dinas PUPR lan BBWS Pengawan Solo, samonika koordinasi kagem pananganan darurat, kabetaan ingkang enggal menika kalebet material yasan, wedi lan wates kagem nahan sawetawis, sarta logistik dasar kagem para korban. Pamirsa ingkang kinurmatan, dados pungkasaning pawartos dinten menika, Blora pancen saweg ngalami kaprihatosan ganda. Kapisan, kita nderek bela sungkawa awit kapundhutipun Mbah Lasya sesepuh samin ingkang sampun dados panutan ageng babagan kejujuran. Mugi-mugi sedaya piwulangipun saged kita estokaken. Salajengipun duka igi tumanduk ing kawontenanipun warga Nglaju Cepu ingkang griyanipun sampun risak awit bencana siti longsor. Mugi-mugi para korban saged enggal tangi lan pikantuk pitulungan ingkang cekap. Mekaten kawula Urip Daryanto dalah sedanten kru Blora TV ingkang ngayahi jejibahan wekdal menika nyuwun pamit undur diri wusana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.